Wih, mantap. Sampai ndelep lampung ya, Bos. Sampai ndelep. Ukurannya jumbo-jumbo, Bos. Kuwi buntute kuwi sak lengen dhewe kuwi. Mantap. Oke, golekne kawane, Bos. Produk mangel juga ning kene spot ya, Bos. Pat siang, Bos. Mantap. Oke, lanjut meneh, Bos. Wah, betok, Bos. Nek betok iki enggak heran. Betok, betok anggere macam cepat sih gangguane betok, Bos. Oke lah, Bos, kita ucul kayak Bos. Wih, mantap. Sampai ndelep lampung ya, Bos. Sampai ndelep. Ukurannya jumbo-jumbo, Bos. Kuwi buntute kuwi sak lengen dhewe kuwi. Mantap. Oke, golekne kawane, Bos. Produk mangel juga ning kene spot ya, Bos. Wih, mantap. Sampai ndelep lampung ya, Bos. Sampai ndelep. Ukurannya jumbo-jumbo, Bos. Kuwi buntute kuwi sak lengen dhewe kuwi. Mantap.
Oke, goleknya gak wani bos. Produk mangel juga nih gini support ya bos. Alah betok bro, bro. Baru nyele disambar betok bro. Iki wak wis sing wis gak heran iki sembarang apa dipangan umpan lumut yoi untuk iki barang. Oke lah, mantul. Tetap kita ucul ke bos. Wong targetnya sepat sim bos. Targetnya sepat sim, yo sing iki. Durkae.